Raga kang kajirat tresno tali ing jiwa kekandrung parasmu iya yuk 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 kasunyatan bersama Yusuf Yoda rasa tresno kang sayono among ngati kanggo sira ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya ngapurangan aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis tutu-tutumu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung liya kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tampa kebasane kembar makar ana ning ati nanging tutu aku sing duweni setia muda ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya ngapurangan aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis tutu-tutumu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal
semuanya, ada kasunyatan sudah kita hadirkan bareng Setia Muda. Ini belum ready yang di belakang? Ya. Belum. Oh belum. Belum. Oke. Mbak Rindi lagi. Ini ada info dari Pak Lurah. Info untuk saudaraku semua, selesai rentetan haflah atas Syakuril Ihtitam dan Merti Bumi Salam Sari ini di Desa Meranggen mulai tanggal 3 sampai 8 September terpusat di lapangan Dewi Suba. Juga ada gelar budaya dan Merti Bumi dengan tema gotong royong.